Porsine lah. Kebak ya, roh ra. Banyak kursi nggo penonton ya kebak apa. Kowe kok ra kompak kok. Ra kompak piye? Lho kudune kuwi kuwi setelane iki, kowe gaene iki kepala tok gae iki piye? Wah, kleru kowe mau dikuke berarti. Iki nggonamu. Ra aku nggonku iki kok iso. Lah kok aku nganggo iki. Lho kowe kuwi sing ngawur. Dadi jiko ae. Ben ketok anu lho. Ben ketok seragam. Wah. Iki arep nyebut piye? Hah? Arep nyebut piye? Wengi tengah wengi apa setengah sore? Hah? Setengah sore. Wak setengah sore ku omong aku lho. Lah setengah awan ku rada awan. Oh, setengah sore rada awan. Lah iya. Oh iya. Mula rupamu kelengo. Lah kowe arep goreng opo? Barang gaya kentaki opo? Ya jare ngomong. Ya wae dhewe ning kene iki nyipur. Iki saura-urane iki ya diketokke. Ya ngibur kuwi kursi. Kursi untukmu. Mungkin kurang tamu kaya ngono kok iso kursi sing mbok sawang iki opo? Wah, lah sulap kok. Sulap. Golangune murupe kakean. Kakean piye iki sing jenenge? Sinar iki ngene iki iso. Sinar. Sinar yo matahari ge sinar. Ya maksud e iki nek ning jero gedung ruang ngene iki, kuwi tanpa sinar lampu ngene iki ya ora main, Mas. Iki kok peteng. Ya peteng. Peteng yo ora ketok. Peteng yo ora ketok, biyen peteng yo ora ketok. Ana lakone. Ngopo? Sebabe apa? Banyu lae laut kae kok asin. Duh. Yo kuwi wis ket biyen mulut ta wae. Kowe karo aku ki urung lae. Laut kae asin. Ngono mong to. Duh. Lah aku kok. Oh, berarti tau dilihat. Ora wong aku tau dilihat depan. Iya. Urung bangsa. Ya arek ketok ya opo? Aduh ngaweruh. Lho, ora perkara. Ya wis, berarti laut ki mau. Lah iya asin to. Heeh. Ya kowe ngerti. Berarti kowe tak ngombe tau dilat. Lho. Gurtek aku to ora tak tutupne lah. Ora usah. Ora usah tutupke. Wong kok aneh lho. Kowe iki wis dipurut kok malah. Oh, ngene iki efek. Aduh kabro. Masalah opo? Yo kepinteran lo. Alah kecil nule lewati nek guru kepinteran ya mati-mati kae tak pangan. Wah elok. Lho no, IPS lo tak pangan. Pinter. Lho wingi lo IP ku tak pangan. Ya. Wah yo sing gayeng gen kerapitan lho. Ora. IP mu mbok pangan ki apa? Maksude kepinterane IP ku. Sing tak pangan. Ora kok IP ku pangan ngopo lanangan lho. Misodo kok misodo mi goreh ora misodo aduh kepinteran maju gak perlu bedhekan alah tebak-tebak cah paut nganggo bedhek-bedhekan lho nek nganggo totoan kuwi totoan apa totoan aja ah totoan larangane negara kok totoan lho mbak rumah sampe totoan apa lah duit tok oh awut lha apa totoane gendongan. Ah, awas iki. Lawas iki. Gendongan. Heeh. Oh, sing gak kono gedhe kono. Heeh, sing gak tau. Apal ora? Apal. Apal. Roh to? Roh. Lah iya, gak kono gedhe kono. Alah, roh aku. Gedhe-gedhe ae iki to kawruhmu. Apa pinter linuwe tak takoni. Lho, tekon iki kira-kira iki sing angel sisan dadi karo ane sing mikir. Wes. Lho, tuku sing dibangun dhuwure semono kae. Heeh. Kae jerune isine apa? Ngono dadi karo ane sing mikir. Wah. Engko yen ngono ngerti kowe. Tugu kae jerune apa sih, Bang? Lah sing roso apa? Lho, lha kok tok tugu kae jerune? Lah aku ngerti ya wis dadi lho. Takon sanget roh jerune iki apa enak apane ngono. Lah iki ya tunggale banyu laut mau ora tak tutupne ya. Rasah dibahas banyu laut. Apa gur ketak kene ga iki ngopo to? Kok iso aku ki arep ngekai pertanyaan ngono. Sing kalah gendo. Sing kalah gendo. Enggak ono kedondong karo. Iya, diteni lho. Iya, ya tak diteni. Tak kai pertanyaan. Enggak ono mendang apa. Pertanyaane dingone sing
Tegalan gitu. Tegalan gitu. Rasam budek gitu. Yang ditutup inceng-inceng, yang dibuka gemok-gemok. Ditutup inceng-inceng, dibuka gemok-gemok. Alah, kalau mau ngadus nih. Murah. Jaru kurang. Oke, ora pornografi kok. Ditutup inceng-inceng, yang dibuka gemok-gemok. Dibuka gemok-gemok. Ayo. Wong kerokan ya. Ngopo kerokan ditutup? Ngopo kerokan ditutup dinjen ngopo? Ya wong ngadus mulu lho. Ora. Leru. Lah apa? Lah apa? Ra iso. Ra iso lho. Ya ditutup inceng-inceng, ya dibuka gemok-gemok. Apa kuwi? Kuwi wong numpak apa numpak becak lagi dan terus. Numpak becak lagi dan. Kok iso? Kuwi numpak becak kae. Numpak becak. Heeh. Karep ditutup apa? Plastik. Lah. Ah numpak, kuwi mesti sing numpak mesti njen. Wis tekan gone karo. Oh iya. Ya, coba bukaan. Bunga-bunga ya? Lho lah iya lho kudanan Mas kudanan. Lah iki lho sing ra iso jawab. Ayo. Bego. Unggah. Unggah kene. Unggah kene. Bedul kono. Iki sing diteni. Lah iya. Iki mesti jedek. Enggak iya. Enggak ngene iki. Ah. Ah. Tak dadi dagelan kok celuk iki ngene iki. Gedak gedong meneh. Sedo pertanyaane. Kowe iki goblokmu lho. Kowe iki lek celok kok iso. Muga kono medhun karo lho nyuk. Eh ya ya tak wong nak wis ngono lho. Endi? Lah ki mang opane? Kono kan kono lho. Munggah kono wis ndang ora mau. Munggah. Heh. Heeh, kene kono tak edukke ora. Medhun. Lah ya wis to. Duh. SDM mu kurang dhuwur. CDM mu kurang dhuwur. CDM ki apa? Aku am. Aku kuwi kurang anu, kurang paham. Maksudnya piye? Dipahami ngono. Lah piye? Tegese munggah kono medhun kono ki terus ning kono munggah ki terus aku mbok jam aku terus nek ngono mbok dhuke iki ora. Lah terus piye? Tegese munggah kono medhun kono iki ngene lho. Lah iki lho sing contohne aku munggah. Lah iki kok munggah to. Nah, tekan kene. Nah, iki dijoke. Oh, ngono to kan. Kulo iki dipahami. Oh iya paham. Iya iya iya. Kok ora paham blas. Paham, guys. Iya. Paham lho. Wes lho. Ora paham. Ora paham. Lah piye nek? Anu ganti ben kowe paham, ben kowe mengerti. Iki diganti. Ganti. Dadi ndo karo mlaku. Ndo karo mlaku. Wah, ganti gerakan iki. Heeh, lho. Kowe ora paham. Tak bedheki. Heeh. Pitik sapa kebon apa? Nanas. Ngomong sapa? Sik to pitik sapa kebon kuwi lho. Ora ngomong sapa. Lah, lha apa? Raro. Oh, pitik sapa kebon iki pitik kluyuran. Ora nganggo wale kok. Ora nganggo wale. Pitik wale sapa kebon iki nanas. Oh iya. Pitik sapa kebon iki pitik kluyuran. Dolan. Gedhe karo aku. Eh, ngene lho. Ayo kita ke pertanyaan kita. Kowe agrane kotak fisik lho. Ora gedhe karo aku mbok etek-etek koyo nang ngene opo kowe? Ora genah piye kok kene lho. Heeh. Ora ngene. Iki apa? Gedhe. Iki aku. Lah iya proyek iki kok karo aku to. Maksude piye? Gedhe karo aku iki ora mesti mbok angkat tak terus mbok etek-etek aku ora. Mas. Nah, gedhe karo aku. Iki gedhe ya. Iki wis sing aku. Lho, ngene lho. Pokoknya dijoke. Oh, sing mlaku iki sing gedhe. Sing gedhe ora terus. Diatek-atek nyake ngopo wae. Lagi ora paham. Bagus. Aku rada lali kok. Ora sedekmu kurang duwe. SDM. Nah. Apa? SDM. Ha, kuwi. Anu sing gedhong tak kesel ben bosok sisa. Gedhong tak kesel. Tenang. Tit, tebus apa? Keluar. Nek wong omongane? Ayo, gendong sak kesele. Gendong tak kesele. Iki pertanyaan terakhir. Heeh. Cek tak golek iki, Dik. Sing angel. Sing angel maksude. Apa kok arep bertek kok gayah-gayah? Lho, tak goleke sing angel. Iya. Sing rumah dibayari, sing urip bayari. Lho, wah iki
iki kaya tukang doge iki sadae. Sing rumah dibayari, sing murup bayari. Aku ra mulino ngono. Apa ora mulino? Lah kuwi sing murup bayari. Lho, lah ya apa? Wong jajan iki mesti. Jajan apa ora enak. Lah jajan rumah karo mengkurap. Ora enak. Rumah karo mengkurap. Aku geleme mengkurap tok. Iya. Iso. Ora larung kok sing rumah dibayari, sing murup bayari. Apa kuwi? Raro, raro. Tit. Iki dolanane jaman biyen. Apa? Umbul. Iso umbul, umbul gambare. Heeh. Kelek sing rumah dibayari, sing murup lak mbayari. Oh iya sing kutek kuwi ta. Lah iya sing rumah dibayari. Lah iya teko kae. Lah iya ngono kae. Ya bener. Ha iya. Ndang kesel. Ya iki. Iki gongi biasane iki. Tak kesalin lho? Iya, iya, kestok. Bosok gue. Waduh, wes kesel kok aku kok. Kesel, pak kesel. Boyok aku rakumat aku. Boyok aku rakumat. Faktor U. Rakumat. Orang lagi ningkring ki? Kesel, aku wes kesel rakumat aku. Lagi menek kan? Kesel, pak. Aja maksa kok. Nih. Engkau isi tutup lain meneh. Tegesis, wes kesel ki. Terus orang lupa tu langsung semulut dia orang. Lagi masuk tengen. Lagi masuk tengen ni lah. Hidup. Cepat. Belum laku. Laku. Tidak kau ni. Pes kesel lulu. Wrong no. Wrong laku neh. No. Tidak kau ni neh. Pes kesel lulu. Wrong. Wrong laku. Nanti sah. Kemengi. Pes kesel lulu. Wrong. Wrong laku neh. Tui. Ada yang mau digedor kok tega di kesel. Jojon, jenenge gedor sampai terus kesel lu. Lu. Nah, ini pun aku nih. Lu. Nah. Kesel, lu kesel tau? Lu. Ayo. Isi, ini tangan ini lu. Orang tangan mau tekan didi dia. Gak mau tangan itu ya domba lu. Wong kok gedor sak kesel itu surah. Ini bisa lu ini orang. Gedor sak kesel ini gimana? Oh. Alah alah iki ngono kok ngetes tarung bareng lu ngopo. Nek lah ya kepinteran iki didu. Alah didu lungkur kaya ngono lho tekan pertanyaan iki gampang ora. Kok gampang ora iso jawab ya. Lah kok iki ya ngawur kok ora enek pitik. Pitik sapa kebon. Lah iya kan pertanyaan ya kudu dipahami pertanyaane. Nah, aku anu pengen Mas tembangan. Tembangan sing gayeng Mas. Mau bakar sama lo, si Dani di lo. Ngomongin suka apa? Mana lo? Lagu sing viral lagi. Oh saya gede ini lah. Gede ini ya toh. Lagu kita ini lagi lagi kok. Oh gue mau ngelangsing kok. Atau lagu sing. Yuk, kuno apa lagu ini? Buat manut, mau gue apa? Gampang aja di plero iki ngene iki ora iso gedhe kok aja di plero iso aku oh kira iki sing ngopo kira iki lah aja di plero iki nek plero yo kira yo aja nemen-nemen kok yo yo dang bali aku monggo manut iso apa Lek Fogak, tak gawake kanca loro. Waduh.
dong wes ketagor kue lapis ini peyak kue lapis ini lorek-lorek ini orang jenengan ini yang ngapusi aku iya tak kenal ke piyayi bagus gagah pidekso kue hape go turunan ngoten dong kok kayak gini loh ini ngono yo hape di gue memperbaiki di turunan loh jajan di kenalke cocok harus liramu loh oh barangnya ini desain bagus yo ayo omong bagus tanpa cocok lah enggak jadi ngayak pun apa benar orang-orang tak tahu kenapa ini pengen memperbaiki keturunan itu boleh kulo yang pria gagah pitek so bagus resik kulitane dan ini bangsane nopo yura iso ngono nek pengen pengen ngepek ke apa jenis keturunanmu wong pengen wis ayu ya tau wis ayu gede dhuwur bawa amu api golek bojo sing nyemutis kae lho singki weh lain karena aku yura iso ngepek ke keturunan sampeyan iki lho ana bekakas kaya ngene ya iya sing njodro opo piye ya ngono lho bekakas kok ngono njodro piye iki nek dicodro ki ya kepikke iku mau lho kepikke aku tenanan lho Mas sak umurku saiki lho ngono piye sing gepok sing kok lawakku lho lho iki sing ramah lho lah kan panite gawe perate tanes kok iso bakteri aku tidur aku teh nek ketoke malah cocoke karo sing iki kok le sampean dedeke meh padha kok anu kiras pantes ngeki apa keturunan sing prongos dadi ora babakan kuwi lho Mas prongos dadi kandak lho kowe iki piye to wong prongos iki tak untungan sampean kok dosok mayu dosi ana wong ayu gathukane ora mesti wong bagus lah ya bener nek pancen jenengan iki pancen dadi calon jatuh keramaku, aku ya rapi so suwono. Gan, kau karo kui, aku karo kui. Candronen lo, ayo apa? Mas lo ketemu kau sangat terus. Orang banget apa keram terus ubah. Kerangan mau apa? Aku jadi lek podo-podo nyawang kisah yang mending sekuil. Udah lek, iya yuk, kau nyok nyondro aku kau apa? Kau yuk dari apa? Kau yuk ibu dari umorate aku. Umorate karo nganu. Lagi tremos. Kok betar kumarate kok nyatek kok ngrungose kaya gapura kabupaten. Lho, nek gak manis. Manis opo untungmu suwe. Mas, aku nang dieksekusi to. Saiki ki wektune durasi, Mas. Nek ora nang dieksekusi aku yo piye. Raje ngoten ta. Aku tuh jan tasdes pokoke. Iki jane nek nyawang dhuwur. Heeh. Dadi dhuwur. Piye? Kuwi ki jan kaya anu, kaya ABG umur 18 ya. Moko. Ini dhuwur. Ya misal. Nek ngisor iki mbah wis ra gedah minggo wis. Ora iki. Mula bukaan apa bukaan? Lho, ora iki iso dhuwur lho. Jajal ki kon mulih. Alah alah alah. Lah kula dolanan sekaten. Nek ayune mesti ayu momonganku, ayu adiku lho. Lah iya bener to. Ayune nek mau ayu, lah golek iki wong ayu apa sing golek bakan turunannya apa mungkin kan rupanya rannya longsor ini pak gai bayi apa ini kok ya lemah lah itu longsor dia maksudnya juga gai ini serah bernempel itu Mas apa lainnya ini pada semua itu badulan kok rumah jam lo kok kata lu ngomong kalau terus tengah itu ayu ini kayu Mas ya pengen kira bojoku ayo no upama aku masuk angin mbok katake Mas. Tak roi dhek. Iya. Upama awakku kesel-kesel. Tak pijeti dhek. Ah, de bojone gemati nek kaya ngene. Nek aku kekesel ngetoprak, kesel wayangan, nek aku kecu-kecu pegel-pegel tak ngapake Mas. Tak maco mbok. Mbok sing romantis koyo aku karo. Yo get banyak sisi. Oh, betul. Mas aku galengan to piye? Banyak sisi sapa ngerti iso gendhi dijak kok. Lah wong laris kene. Ayo. Ini ora laris-larisan. Bakune srawung to. Lah ngopo iki kan iki ketak nggo srawung tek kono adiku aku nek kon tak kabur umuk sombong riyake mah lho Mas. Sertifikatku lho nang omah iki mobilku BPKB ini ana 18. Wis elok iki kan. Iki wis ngumpuli anu lho. Sultan, Sultan telulas, Sultan telulas lho. Nek tak gue serabu, sertifikat loro. Sertifikat apa? Vaksin. Oh, sertifikat vaksinnya buat yo semet kowe.
Kok pasti ping papat tak ya? Kok ping papat untumu jantai pidho. Lah sing loro kan nggon kewan kae. Ning ngandani apri karo sampean. Lah piye? Sampeyan kra kegulange sendiri ra ibu sekelas sedina rong dina tur mesti paktere gonta-ganti ta pri? Aja omonganmu kleru lho. Kok ora sedina rong dina piye lagi dina iki kok. Ora taun lho. Iya maksudnya ceritane iki dina nyambut gawe ngono lho. Kok tak wong susah banget lho sampean iki. Lah taun lho. Waktu lho adikku nek teko iki kowe kudu sing tertib dadi warga negara. Nek iku bener kan dadi vaksin, ya vaksin. Saking segebuke aku mendino njaluk divaksin bojoku lho Mas. Lah bojomu ki ra kono ta. Aku mbayangke nek wong loro lagi kene iki ora malah gapukan untu. Lah ya ora kandhane yen mrongos ngono kuwi. Aku iki bengi nonton TV tadi rasido kemalingan perkara wong promos lah masalah. Lah aku nang ngarep TV lho nduk wingi. Lho wis keturon dalan maling ngoten aku. Lho. Sing diomai sing mesem lho rasido maling. Dadi meronges ki ya. Heeh, aku jane keturon melarat ngene. Lho kaya ana tirai ngene. Nang masjid malah gur dadi daretan. Oh, lha iki. Heeh, dadi rub bunga. Lah iso. Lah wayah sujud ngono sajadahe katon. Mas, aku ki rak meteng to iki. Oh iya. Dadi aku kudu mbok manja-manja. Oh iya, kowe njaluk apa tak turuti waton nang njaluk sandang karo pangan. Lha piye to dak bojo kok njaluk sandang pangan? Piye? Lah kok kan apa bojomu? Lah piye kagetmu kaya seni jero cedelo lho. Rakitan sithik ya digolek sandang pangan. Kuwi nek bukan karo bojo ya ngono kuwi. Komunitas celukane kaya kep. Oh, cah saiki milenial. Oh, cah milenial nate pekok. Kok pekok lho, romantis kok. Wis suwe. Laru deke aku. Taro. Laru, laru. Ayah. Wah, sapa nyeruke? Ayah. Aduh. Kok potongan kaya kaya diesel. Ayah sudah tidak mampu tak terapi ya. Iya, terapi kok. Terapi iki nganggo alat sing pucuk blindu ngono kae. Lah tak diusar-usar ke, terus didulek-dulek ke, terus gua penak ning awake entek kabeh. Heeh. Iya ta. Ketoke kok kuwi wong loro kuwi sing wedok kok kaya memeti ngono apa rahime wis terkoyak ya kuwi. Wis ora rahim terkoyak ya. Ya kerekek mangamu ya. Rahim terkoyak. Lah wis kaya ngono karo sampean kok kaya ngono banget iki lho. Bojoku ngelone bojoku aku ora iso metu. Iya ta, mau panjet. Lho iki rencana nak kau neng warna gita kayak bayi tabung. Tabung apa? Tabung gas. Kan berjodoh sih kau warna bu. Gua mau tuh kedua lagi. Aja mau nopo karo bocor nih cewek cewek. Neng mandi. Periksa neng bedan ya wong loro. Aja. Ada di patu bedan. Lagi patu. Aja patu. Aja nopo kan. Takon USG. Bedan iki putrane sok lanang apa wedok? Bener. Bedan ngendi kok lanang, Mbak? Iya, kok sampean ngerti aku dresek di demo nek iku dhewe. Wah, lu dibalik kene iki. Ono apa? Lah kene iki tau SG ya ngono kok. Lah ya dokter ngomong waduh. Alhamdulillah, Pak. Lho, lha enten napa, Bu? Cekak kok. Iki garwane niku anu, bayine niku pun mlotrok. Dadi sementara isih budak aja. Iki mau nek tindak kunci menapa? Sing loro kuwi piye to? Lho lagi ngeten iki kok Belenono. Niki wau saking tindak kunci menapa? Lho.
menapa niki ora sah digawe? Oh, nggih nggih nggih. Niki wau saking tidak putih menapa beten sah digawe. Membingungkan ngono ta? Kowe lek kowe iki kesenane tanggapan kok rada oleng ngono ta? Lho kabeh tugane yo teh kok. Lek aku nek teko kene aku ini jongkok SME rendah lah kalau dimarahkan goni aku sementara lagi tekan dengkul lho lu buka oh anu rasa omong bisa ngomong bensin bedok-bedok lelaki ini apa kok sepanjani dok singkong ngomong aku ya tetap tengok ini gini dong oh tengok-tengok ini gini oh menjaran ini doro latihan jadi juga kowe juara bukan aku tak batik batik aku nek ngake kurang bener-bener ngai kula bener ke oh iya seorang ini senang jantung abdi ini aku harus mumpuni tapi ya bisa ngake lah bisa gak ada kelakon terus ku dewe gegernya dibadek putih ini orang ngerti tau bojoku ini pinter loh pinter bojoku ya bener orang bisa nulis orang ngerti moco nulis ini ini tanda tangan ini digambar kelaminnya kok tanda tangan digambar gak jadi orang bisa nulis gue kok gambarnya kok kelepci ya malu buat sampai nyanyi ya jauh-jauh kecil, kutut apa sih yang ada panggungnya aku ini duluan ekspektasi saya loh gitu ya mas Bini karo Pak Diwoso gitu gak mimin dan yang saya ngayu yang ini dari Sekar ke Danton masuk pros mereka udah di gedibra apa yang bilang aku bantuan eh, darah genteni aku apa pinya karena aku yang mana lah, ambil kerasan saya tua sebenernya aku yang mana generasi, gak boleh banget terus. Ya iya nang sing panggung kok dadi watu wae lho. Lah kok dadi watu? Aku pengen dadi banyu wae men kok adus jejoko. Ya nek adus jejoko nek adus umur 75 ya bedu. Monggo lho. Adik iki arep ngomongane koyo lengket. Iya selama ana karepe karo kancang iki. Kancang ora iso ya wajibane budi. Iya Mas. Tak kerampuke ning budi. Hati-hati ya. Ya iya. Dadah. Nah, batik tulis iki udah hati-hati. Ki batik tulis iki sing ngene iki ya. Heeh. Kurang cantik barang iki menurut saya. Eh. Oh, dadi kudu sing hati-hati. Eh, apa ta kuwi? Aku jarum ngapura. Aku ora sengaja. Iki sapa? Mboten dados menapa? Lah nek kene ana wong telu iki, lah sing ditubruk rak. Lah nek kono gila lah nek aku gelem kok. Mboten dados menapa kok. Mboten dados menapa kok penjara iki kok malah. Oh iya nah. Aku malah medeni to iki. Aja mbok ngonoke malah wedi. Iki apa kancamu? Mbak coba ditangleti jaman taro mangli sing ngerti dan ibu menawa kenal karo kowe boten orang belah kok kowe ngeseram rono lah kalau apa itu aktif pak nuwun sewu penjenengan menika sinten nggih aku Pangeran Alit putri Mutara Pangeran Alit nyuwun pangapunten rene dosa kowe iki dadi Kanjeng Pangeran Putra saka Emetarang nyuwun pangapunten Kanjeng kula sampun nilangga dosa kula mboten manetos menawi ta panjenengan ingkang rawuh ya ora dadi barang apa nyuwun tatah duka Pangeran kula sampun nilar sumpah sinten mulat ketang cu, ketan cu hancur hancur banjur soko kowe? Kulo Roro Mangli Roro Mangli banjur no sambung rapatnya apa karo paman pasing-singan? Kulo putranipun
Romo Pasingsingan. Romo Pasingsingan? Dwi putra kowe? Ije. Kok beda karo kuwi sing loro? Kula ya tak wae. 30 taun kepungkur. Lha umurmu wis pira kok 30 taun kepungkur? 36. Gagrak napas kok. Oh, iya. Nyamping apa lagi mbak? Ije, kula nembe kemawon nyerat jeng pengiran. Panjenengan rawuh wonten ing Katemenggungan badhe pinanggih kalian Kanjeng Rama, jeng. Kuwi bener. Menawi to kados ngaten dipun rantos sekedhap, jeng, kula badhe matur wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Wis wis iku wae, monggo. Kuwi tinemu gampang. Sing baku, aku pengen sapet jagong karo kowe. Banjur nyambung iki kanggo sapa? Menika kagem Kanjeng Rama lan ibu. Oh, tak kira nek kanggo rakam. Menika kula tasih kenya dereng kagungan garwa jeneng pangeran. Dikuwi siji. Iji. Yen ngono padha karo aku. Aku kuwi sih. Joko. Semapen ugi kula nggih tasih kenya pangeran. Ora takon. Mangli. Inji dawuh tinimbalan. Yo mek. Kowe pengen batik diterusake ora apa-apa. Mboten. Mboten prayogi menawi to kula nilar panjenengan nyerat menika rak namipun kula nilar subasita to jeng pengiran. Ora apa-apa. Aku malah pengen mangerteni anggonmu batik. Saestu. Kuwi tenan. Mboten napa-napa. Ora apa-apa. Menawi to kados ngaten, monggo lenggah langkung rumiyin dipun sekecakaken jinjing pangeran. Kuwi niku wae yo, aku tak batik. Sing rada kena sithik lho. Ten opo? Yo kena wae, nak ngerti dhek. Nuwun sewu, Dik. Winah nyecek ora kaya ngono. Yang ngono kuwi jenenge salah. Lajeng kados. Sing bener iki ngene iki. Oh, carane cek iki supaya ne alus. Nek ya cecekan ngene iki. Kumat. Napasmu kumat. Kok mesti dicekel apa sing drodok. Ana ngopo? Menika wae lho astanipun dipun cepet menika. Apa kowe pengen dicekel? Ciwiti yo. Ora apa-apa, aku kae nyamber apa-apa mung dijiwiti kok. Napa? Nyambut gawe bareng-bareng. Oh. Mangli. Nggih kados pundi? Aku bakal mulang apa. Sakwise aku ketemu karo kowe, tuwuh rasa tresnaku karo kowe wong ayu. Rasa tresno. Kuwi bener. Ingkang panjenengan kajengaken tresno kados pundi, Cik? Tresno kaya priya karo wanita. Rama karo ibu. Panjenengan tresno kaliyan kula. Kuwi bener. Menapa sampun dipun penggalih langkung rumiyin? Kabeh wis tak penggalih. Sekirane apa isih ana longgare atimu bisa nampa katresnanku wong ayu. Punten dalem sewu Kanjeng. Saru menawi to dipun pirsani sedaya para kawula panjenengan tresnani kaliyan kula. Ya kene bisa kaya ngono. Panjenengan menika salah satunggaling putra piyayi luhur wonten ing Mentara. Lan kula andhap panggenan kula. Kula namung sak anakipun tumenggung Kanjeng Pangeran. Mangli tresno kuwi utara mawas derajat lan pangkat. Waton aku tresno lan kowe tresno ing kumpune bakal nuwuhke kamulyan ing besok iki. Nanging punten dalem sewu malih menawi to panjenengan saestu tresno kedahipun panjenengan menika matur wonten ngersanipun tiyang sepuh kula. Oh kaya ngono. Iya. Mengkono aku bakal matur ana ing paman Pasingsingan. Aku bakal ngelamar. Monggo panjenengan. Nek
cara kula langsung gelem nek nyenengi ya. Kula langsung gelem piye. Ya ini yo bagus to. Nang mboten Kanjeng. Ora kepiye. Kula aji. Kula asli kalian Kanjeng Romo. Mangli. Mangli. Bocah kok kaya ngono. Mangli.